Kita warga seni caranang dangdut kreasi keparingan asma turangga Sapitri Putra ngaturaken sugeng pinangki rahayu lir ing sambikala amangke yuwana mugi pinayungan mring yang maha agung kersa paring basuki yuwana mugi Sapitri Putra tetep jaya selaminya. Seni caranang dangdut kreasi keparingan asma turangga Sapitri Putra ngaturaken sugeng pinangki rahayu lir ing sambikala amangke yuwana mugi pinayungan mring yang maha basuki yuwana mugi Sapitri Putra tetep jaya selaminya.
氣，傲笑萬重浪。熱血熱勝紅日光，膽似鐵打，骨似精鋼，胸襟百千丈，眼光萬里長，誓奮發自強，做好漢，做個好漢子，每天要自強，熱血男子，熱勝紅日光。
Dik. Pengen apa? Pentol. Wah, lah bengi-bengi koyo ono to bakul pentol. Dikolekno Mas, Iya. tak wehi lho Ya wis tak jikono aku nang nguri duwe pentol. Perdana rekan New Cobra. Sampir Sutresno. Ya wis cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Kendang menengon, apa sing mbok kepingini? Kendang tak turuti. Sing tak pingini, sing kepo-kepo, janji kudu keturutan. Apa? Aku pengen pentol, sing ono endoke. Aku pengen pentol, sing double endoke. Aku pengen pentol endok, sing akeh amine. Oh, sik. Kowe pengen pentol. Sing enek endoke, Kowe pengen pentol. sing double endoke. Kowe pengen pentol. Endok, sing akeh amine. Lelek pentole gampang. Apane Mas? Mine tak jupukno rambut iki lak leren golek gunting aku. Perdana rekod. Ada New Cobra. Yo wis cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Kendang menengo, apa sing mbok kepingini? Kendang tak turuti. Sing tak pingini, sing kepo-kepo, kudu janji keturutan. Pasti tak turuti. Aku pengen pentol, Terus? sing ono endoke. Ah. Aku pengen pentol, sing double endoke. Aku pengen pentol endok, sing akeh amine. Kowe pengen pentol. Sing enek endoke, Kowe pengen pentol. sing double endoke. Kowe pengen pentol. Endok, sing akeh amine. Ini perlu diklarifikasi. Apane Mas? Yo pentol sing nganggo mie ku mau lho. Bakso. Oh wis ya mene lek tuku nang ndi to, Dik? Kolekno Mas, aku pengen. Oh, ini kesempatan nih. Sampir maneh. Yo wis cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Kendang menengo, apa sing mbok kepingini? Kendang tak turuti. Sing tak pingini, sing kepo-kepo, kudu janji keturutan. Iya. Aku pengen pentol, sing enek endoke. Aku pengen pentol, sing double endoke. Aku pengen pentol endok, sing akeh amine. Kowe pengen pentol. Sing enek endoke, Kowe pengen pentol, Dik. sing double endoke. Kowe pengen pentol. Endok, sing akeh amine. Kowe pengen pentol. Sing enek endoke, Kowe pengen pentol. sing double endoke. Kowe pengen pentol. Endok, sing akeh amine wis. Kowe pengen pentol. Sing enek endoke, Kowe pengen pentol. sing double endoke. Kowe pengen pentol. Endok, sing akeh amine wis. Kowe pengen pentol. Sing enek endoke, Kowe pengen pentol. sing double endoke. Kowe pengen pentol. Endok, sing akeh amine wis. Kowe pengen pentol. Sing enek endoke, Kowe pengen pentol, Dik. sing double endoke. Kowe pengen pentol. Endok, sing akeh amine. Galukane kok macem-macem, bojo meteng pisanan le.
kancane dibuka oplosane diombe rame-rame jarene enak rasane amung siji diputer gonta-ganti kanca-kanca ngenteni tiba wayahe dijoki nyuga kau rasa jarene krasa mumet ning awak krasa angel apa iku sing diarani wong mendem kune sempoyongan ora ngerti yen coklangan tipe makruk dadi gotong-gotongan awak wis lemes duwite ludes urip rasane tansah lenes kok dipikir-pikir yen ra ono untunge cukup ditutup oplosane tobat-tobat dudu soto papat kapok-kapok jamung kapok lombok wiwit dina iki mendeme dimareni mugi Gusti enggal ijabahi nyuga Mas Ian. Ini ada yang baru nih. Setengahnya yang baru-baru. dikumpukne kancane dibuka oplosane diombe rame-rame jarene enak rasane gelase amung siji diputer gonta-ganti kanca-kanca ngenteni tiba wayahe dijoki jarene krasa mumet ning awak krasa banget apa iku sing diarani wong mendem kune sempoyongan ora ngerti yen coklangan tipe makruk dadi gotong-gotongan awak wis lemes duwite ludes urip rasane tansah lenes mbok dipikir-pikir